Iki luwih apik elek. Piye? Nek ketoprakan ngono piye to? Ya aku manut Dipun Badar. Badar, ayo. Apa pilihane? Monggo Badar. Monggo. Mboten napa-napa. Waduh. Badar monggo. Mas Subrata monggo panjenengan Monggo. tindak wonten iki Mas Subrata. Monggo Mbah Dar. Rene Tanjung. Sri Tanjung. Jaluk apa? Seminten. Edane kok tak bangeten rono. Jaluk bubuk, Mbak. Nggih, matur nuwun sanget iki mau jan gumyak banget karo kanca-kanca dalang muda. Alhamdulillah bengi iki brigas banget Mas Jalu. Nggih. Wah jan pertunjukannya adalah beda dengan yang beda. Coket sak uni-uni. Nggih. Klasikipun pikantuk lajeng Dasare Klaten kuwi ndek ikon. Nek sinden ora enek sing jenenge Apri Mimin kuwi urung komplit ngono. Heeh, jare Mas Narno ngono kok. Nek Seragen kuwi ya duwe Eka ngono lho. Eka uget-uget Seragen. Terus nek Karanganyar duweke cah kuwi. Aku ki mbuh ya ora ning Kowe jane asline ngendi to? Ning Karanganyar Ora diakoni. Aku Ning ngeten Mbah Dar. Pripun Mas Miturut Jalu? dawuhipun Bapak Sunarno menika. Heeh, Gandeng Mbak Gasumbe. Mimin kalian Mbak Apri menika sebagai ikon soal dipatung ning perbatasan. Wah ngoten. Digawe patung sok Ben. Oh diabadikan, diabadikan. Diabadikan. Banyu keras kowe. Masalah iki mau ngantek ngene bojoku tekon, Pak, anu bintang tamune sapa? Apri mbah aku melu. Wah. Kalau nokono ibune. Ya Mbok enak. anu gak sisan lho, Pak. Tak gawa ngepaki nggon. Padha. Nyuwun duka kula kalih Pak Ewa mung gegojekan. Tetep padha-padha wedok iso Kae wis tamblek ya Min. Apa Wis tamblek. Ibu niku curiga tentang kita berdua ya, Mbak? Mestine. Mosok kok kowe heeh to, Pak. Alah, lah nek karo Mbater iki ora gur tok tek tok gong tok tek tok tek gong. Malah ger lesok jumbenglung. Ning aja lali rohnya. Bayangke iki apa ya? Pentung-pentungan. Iki mau fitrahnya itu kan gempur Gempur rokok ilegal. Ature Pak Kemenpo. Apa Kemenpo ya? Kominfo. Nah, Kominfo. Sing iso Mbak Mimin Kominfo. Lah. Nggih, matur nuwun sangat dengan bekerja sama. Ya nyatane Kominfo sangat bagus lah untuk bisa mengadakan suatu kegiatan seperti ini. Ning nggih aja lali terus-terusan gitu. Kami dari Joglo Tumiyono hanya bisa menyediakan tempat sok terkadang ya wedangan ngono ya. Ya ora apa-apa Kak. Kowe njaluk toprak kene to bisa jare. Nggih to ya. Kono ya ora apa-apa di ACC engko matur juragan. Bacot. Wis, aku Ayo, nesu. Piye? Piye? di ACC. Aku di Mas Mul nggih ngomong di ACC. Badar iki ngene iki. Anu Mimin ki ndengi ya anu ketoprakane ora tak ACC kowe ae Kak ngono kuwi lho lek. Iya iya. Ning mboten apa-apa. Ora Bu apa-apa. ning kene mbok ning Sanggar Cemara. Sesuk tak sawer, Tenang. Sami mawon. Sami mawon. Tiga plerak peluru tuh Apri. Bangane jenengan disio-sio ora kula kok malah mesake. Kok Budar sabar nggih Budar. seneng men ngopeni bojone wong. Wis Iki mau ngapa? Ayo nek Mas Bambang nek ora rada deke engko ya piye? Pak Imam sekalian ngoten. Masalah iki mau kan sing tunggu omah iku aku karo kono. Bos-bose do sami anu. Lah kan dikane nembe perjalanan. Pak Bambang kan perjalanan. Lah ya ono kombloro lho. Kamu Ora, yo Pak Bambang. kuyuh-kuyuh Pak ae. Bambang sumangga. Sekalian Pak Imam
Kominfo monggo. Sekalian. Ngene. Pak Amin. Pak Amin, monggo Pak Amin. Pak Wale. Pak Amin, ya Allah. Monggo Ya, ya sekalian. wis. Pak Amin. Iki arep dapukan apa kah? Lah manut. Manut. Di Tanjung seminten apa? Masalah sesuk toprake nang kene nek nganti raduji sik ya piye to? Ting-ting dhisik. Ini mban abadi itu. Suminten mawon. Suminten. Oh lah ya. Piye? Kentongamu piye? Aku ora mudeng. Truduk. Nun Burmiarso. Yo. Ki dapukane apa ya? Sumintene Mbak Ika. Sing deklamasi anu peran kowe sik. Ya. Niki kunjuk Bostum ngelenggah enten Jakarta wau. Aku Mirsani, pacaran Mbah iki. Oh nggih matur suwun. Wah. Sekeca lenggah Bapak. Tenang. Ngomah kula jagane Bapak. Diacarani. Ya, truk. Nun kowe critane kok ngono. Oh, nuwun, kawula nuwun. Nuwun para miyarsa, Mas kaya RRI. wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian sandiwara ketoprak dalang muda Kabupaten Klaten ing ari kelengan dalu menika kepareng hamba bar cariyos suminten edan wadene paraga ingkang kepareng ayahi gati Den Mas Broto dalu menika kapatah dening Rokomas Oh iya. Daryono. Rokomas wani nek ning kene aku. Hei. Suminten ing dalu menika dipun ayati dening Rayi Eka Suranti mijil saking Ladan Kitha Kebumen. Wondene Cempluk Warsia dening Princess Aprilia. Wondene mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus tusing pesinden. Widodari ing kayangan Mimin Angga Inggi. Suramenggala kowe. Oh, Suramenggala wedok kok Suramenggala. Ya tak dadi. Ya ora apa-apa. Kapatah dados Suramenggala. Gedibal. Gedibal. Oh Suramenggala, oh Suramenggala. Sekali-sekali. Oh, iya. Kados pundi babaring cariyos suminten edan sugeng midhangetaken sugeng mirsani ketoprak dalang muda Klaten. Mendah kaya ngapa yen aku iki bisa sesandengan kalian Den Mas Broto. Rasane wis ora sabar ngantuk-antuk kapan tekane nggonku lungguh karo Den Mas Broto. Nola dola ku Sing lanang. kene nyanyi Den garwane Mas Broto rapo? oh Wilujeng rawuh Den Mas. iya tumrape wong tanah Jawi Ora kesusu sawae moro gagine ra opun kakang Yayi. Den Mas. Aku izin Bu. Bu, sorry, maaf. Kene Yayi. Inggih. Moro gage sawangen sak pungkure joglo iki ana gunung. Gunung menapa menika Den Mas? Jenenge Gunung Gambar Yayi. Gunung Gambar menika ngerdine napa?
Napa Den Mas? Ngene nggambarke katresnanku marang sliramu. Oh. Panjenengan saestu tresna dumateng pinten? Den Mas rungokne sik. Oh iya iya. Wah, Mas Broto. Galake. Wah, Den Mas Broto pecicilan lho. Den Mas Broto. Iya piye ya? Panjenengan saestu tresna dumateng minten Den Mas? Paribasane rikma datang Pinara Sastra. Dadi ora enek ginggange ya, Nduk. Kula kok remas. Kaya mboten percaya ngoten lho Den Mas. Iya ning Ing ngatasé minten menika mung wong desa. Kok ya Den Mas menika tresna dumateng minten tak nggih kaya tangih lamun. Aja meneh wong desa, wong gunung semen we tak parani kok Yayi. Panjenengan saestu. Heeh. Wangek gongeng ngekse piye Yayi rasamu? Den Mas. Oh. Midhangetaken swantenipun panjenengan. Piye? Raosipun manah kula menika ting trecep-trecep lho Den Mas. Kandhani kok entuk. Mergane aku dhewe kuwi mau senengane ngerokok. Ngerokok. Oh, mula iso trecep-trecep kuwi mau. Ning tak weling nggih Den Mas menawi badhe ngerokok menika ampun rokok sing Trecep. Kae mbok ban celun rene. Mbak. Oh iya. Iya iya. Kepati aku guyu sik. Amar mboten enten wanita sanes kejabi kula Den Mas. Oh, nek kuwi genah ya. Panjenengan mboten ngapusi nggih. Oh. Iki toprakan lho. Pinepsu tapa
asale Den Mas. Heeh. Tresnane kula dumateng panjenengan sineksan bumi langit. Oh ngono ya Yi. Jadi badar iki. Aku angger cerai kagem brobos. Ingkang gembrobyos pundi Den Mas kula kok nggih. Rene ombing. Terus Ayo cempluk. Ngono ya Yi, aku kudu mundur iya. Loh, jebol panjenengan mboten enten Den Mas. Minten Simba, anakku ngger Cahayu. iki aku mau ketemu karo Den Mas Brata lho Simba. Lah ndi ora ning sapa-sapa kok Mas Broto piye lho? Tenan yo Mbak, Dek Maki, Mas Brata ki ning kene. Lah ndi ora ning sapa-sapa kowe iki ning omah dhewe ya, Ten. Tenan yo Mbok, ndek mau aku karo Mas Brata. Ngono lho. Masa karo Mas Broto? Yo ora. Iki mau paling kowe rak yo gur ngimpi. Apa gur pangimpenmu? Apa iki? Minten. Wah. Wah. Ton, minten. Asline kuwi. Mbokmu. Bapak, Piye Pakne? Pakne kok gelungan ya kurang patut lho jane iki. Gelungane copot sik. Dicopot. ya Allah, ya Allah. Atik. 300 kok wirang ya. Ya blangkon. Blangkon. Iki warok seca Darmo. Cocok Darmo. Kok makau pramugari. Ya sing ngarepe ra mendosol ngono kuwi no. Oh iya iki dilangis iki. Bapak. Minten. Nggih. Pakmu. Mbokmu. Weh. Aku bojomu. Iya Pak. Mulai ora togake wedang. Ora toke asem guyu. Bapak, ampun nesu. Padha petakilan. Iya Bapak, Pak. ampun nesu. Sing gede pangaruh Kowe ngerti kondange Warok Seco Darmo ing Desa Siman kene. Ngerti apa ora? Iya Pak, sing sabar. Sing gede pangaruh. Aku diwedeni warok-warok ing Desa Siman lak sok tuwa tengene. Iki Kok anak bojoku malah ora ngajeni aku. Udan lho Pak. Ngene ora selak sing nesu-nesu ngene lho Pak tak kandhani. Iki wis ciri wanci. Oh, alah. Watake warok ya ngene iki. Neng yo nek karo bojo karo anak ya ora kaya mengkono kuwi to. Bapak, ampun nesu-nesu mungkin nek nesu ndak jenengan cepet stroke terus nang. Oh masa lenang yo ngene no. Kok nek jenengan nesu-nesu ndak cepet stroke terus mati, aja nesu-nesu. Kene lho, Pak. Ngene yo anakku wedok minten lan kowe. Mbokne. Pun nggih. Rungokno. Iya Pakmu. Pilihmu nyamek tak ubur rampe kanggo bakal daupe minten karo Den Mas Broto. Iki mau minten ki rak bar ngimpi jarene petuk Mas Broto. Ketemu Mas Broto, aku karo Mas Broto. Jebul kuwi kabeh mau gur ngimpi Pakmu. Ning Nek kabeh wis- mau wis Wis cuma wis kabeh wis tratak wis jupuk kon beteng. Campur sari yo anak bangsa. Sing Gedung banyu- sewa gedunge ya wis ning pendopo Tumiyono lho. nek gedunge ning pendopo Tumiyono aku sarujuk. Nah. Matuk. Ning Oh. tambahan tratak mau kok kita iku ora sing tratak timak kita ora. Sesuk wis di live streaming Sanggar Cemara. Sanggar Cemara. Diskominfo. Matuk dasare besan
aku Iya, kuwi toh. Adipati Debya Ngalim ing Trenggalek. Trenggalek. Aja nganti wirang. Kayak anakmu atasi anak warok arep itu anu Kudune iso njunjung derajate wong lah tuwa. iya ta ngono lho. Kudu disupya-supya le tenan ya Pakmu. Ning ngene ten wong ayu lan kowe mbokmu Ana apa? umpama kabeh mau diwurungake ngono piye? Kok ra gandem neh iki ngono. Umpama mau diwurungake piye? Umpama diwurungake piye? Dipiyeke? Diwurungake. Kok iso diwurungke lho wong kabeh wis sumawis kok diwurungke ora sembrono lho sampean, Pak. Bubar wae aku sowan ngadep Kanjeng Adipati Trenggalek, Kanjeng Iya. Adipati Debya Ngalim. Yen anggonmu dhaup karo Den Mas Broto diwurungake minten. Anakku biar sing ayu. Kula rasah gede mongso minten. Kowe mung jejeran anak warok arep gayung karo Adipati. Minten Pakmu sosio karo minten. Lah Nek dulu loro ati aku ya loro ati. minten eleng Nduk. Kadanono anakmu kuwi. Rama. Rungokno. Cecakmu talempiak kuwi ora bakal kelakon. Rama. Sing sabar, sing sabar. Dosa kula menapa? Obat kula menapa kok ngantos rabine kula kalian Den Mas Broto tiba. Kowe ora luput wong mergo derajate awake dhewe mung wong pindak pejar wong jejeran rak warok. Lah kabeh wis sumawis ki, Pak. Baleke. Lah Baleke. Kula mboten trima Rama. Kula kedah rapi, kula kedah. Terima ora terima iki lakon kang kudu kok adepi minten. Kula kedah dhaup kalian Den Mas Broto. sing trima ya Nduk. Kadanono anakmu mbok. Aja digetuni jodoh Kadanono kalian anakmu. iki wis ana sing ngatur. Mboten. Mboten, Mbak. Mboten. Iki piye Pakmu? Lah. Suminten. Kok anakmu kaya Aku rapi karo Den Mas Broto lho, Pak. Goleki Mas Broto ya. anakmu piye mbokmu? Anakmu piye Kok dadi mbokmu? kok mergo kowe lho, Pak. Mas Goleki Mas Broto. Lah kae golek Pinter. Aja mirang-mirang ke bapakmu nduk wong ayu. Ayo rapi to, Mas. Goleki Mas. Mas Broto. Ayo goleki Mas Broto. Anakmu sapa ki lho? Mas Broto. Olah brintekno. Ana anak pola bapak kepradah. Ya anake seneng wong tua kudu melu seneng. Aku Kudu goleki Mas Broto lho, Mbak. Mas Broto ora Mas Broto. lah. Awas, nek awas. Iki wis jodone nek iki. Mas Broto. Mas Broto. Apa sing Ayo rapi, Mas. ayo. Wah. Wes bubar. Wis ra sida ketoprakan nek ngono. Broto ki ora gelem karo minten. Ora gelem. Nah, Mas Broto ayo rapi karo Mas, karo minten. Minten kuwi dudu Den Mas Broto minten. Kudu Mas Broto ya. Lah Mas Broto. Kudu. Lah siapa Mas Broto ki ning ngendi? Lah iki Mas Broto. Ora sapa Mas tekan Broto. ndi. Mas. Ayo Mas. Nyanti iki. Rapi to Mas. Ono. Ya wis, ayo saiki mangkat ning KUA. Wah. Oh, podo. Sampeyan cemote yo ngene KUA, Pak. Minten. Eli kaya Mas kula kudu kejar rapi
Piye ta iki? Gak lelakon apa iki? Wis, Nduk. Sing trima iki dudu Mas Broto. Lah Mas Brotone Leno, anakku wedok minten. Kowe mung jejere anak warok. Pak. Sengara bisa rabi karo anak adipati wong ayu. Mah aku pokoknya goleki Mas Broto. Ya ditambani, Iki lah Mas tambani. Broto lho. Tambani Mbak Mimin Mas marine Broto, apa? ayo Mas. Iki marine piye, Pakmu? Marine apa disuwuk apa dipiyekke? Mas Broto kok blegendong ngene ta? Abot temen. Mas Broto. Arep tak kenyang ndi. Moro kaki ayo Yayi. Bu ayo, padha ae. Wis gak kono. Mas Broto. Aku ki tresnane karo jenengan ki tenanan lho Mas, kok jenengan malah minggat. Karepku mono ngene Yayi. Wah, Senajan aku putra adipati nanging warok iki ngopo? piye? Sing edan ki suminten apa waroke to? Tak tutup dulu. Heeh, dapu aku gak ben warok lho. Warok kimin. Aku kon dadi alusan ayo angel. Yo. Muga-muga Gusti nyekseni Yayi. Nggih. Katresnanku marang sliramu ora bisa dibendung. Ngono Yayi. Lho jare panjenengan sampun kali cempluk. Ditokke adine. Heeh. Kok dientene adine? Wis adine. Wis ngono wae. Mergo ya Pak, mergo gedhe labuh labete bapakmu marang Trenggalek ngono kuwi. Iya. Wis ditambani terus sliramu Mari. itu adine. Oh, Ade Mas Broto. Ora dirabi bareng. Nah ya kudu ya dirapi ya disawer kudu. Oh, jadi Mas Broto jenengan dereng nyawet Iya. kok Mas, kok dereng saged mari. Aku Kok tak dereng mari. tak ngundang dukun kok tak sawere dukune. Dukun bayi. Oh, dukun bayi. Iya iya iya. Ya Yayi. Mas Jalu, Nggih. monggo dipun lajengaken saestu matur nuwun sanget. Nggih. Ngono ya. Kok rampung to ketoprake? Wis ae. Alah, yo, Le. Dandane tiwas tetep. Dadak tuwas kaya ngene dadi warok. Ledane rusi tok gulu-gulu kok. Ya etano. Kaya ngene lho. Kredibilitasku hancur ora etok-etok atus piye. Le ora kok ora ono dana nggo tuku tisu magic, tisu basah. Wah, Mbak Mimin santai, santai. Mbah Dar. Tanpa nono aku gak jare dremis, tanpa nono wong ayu. Waduh. Sanalika minten mari saka edane trutuk tuk tuk. Nggih, monggo. Matur Towel sukanya towel Nempel maunya nempel kok sekidan malah bapakne iki piye maksudmu apa ya Pri? Iku rusak lakon. Alah Nggih. sampun Mbak Matur nuwun. Nitani. Mbak Murni kalian Mbak Minong kulatri Jemenang. Nah, ya selak. Nduk Minangmu bengi ya ketemu ya, Nduk. Oh, iya. Iya, dalu Iya, ketemuan kan Kudus ya nak wong ayu ha. Nggih, wah. Winong iki pripun? padhae Dan iki karo Mimin nyawang Apri. Mbak Minong kalian Mbak Murni pripun? Ayu kabeh. Dibedak ya tememplek katon berkilo. Wah, jan panjang Nah. Mas Wisnu nek golek presiden ya. Hah? Mila sedung tahu-tahu nih tahu Wisnu niku metuk presiden. Wah, lagi Mbak Murni kali Mbak Minong niku. Mula jam 1 wis mangkat iki jebule. Nek mak iya ora tau dipethuk ya. Nggih, lagune napa Mbak? Seragenan. Seragenan Nggih. apa monggo kersa. Lagu napa nak wong ayu? Monggo. Nderek mawon. Derek mawon. Apa? Nggih. Kali janjine. Nggih, niku nggih. Apa? nggih. Sanese. Monggo. Oh, sanese. Bisa tresno napa-napa. Podang kuning Oh, nggih. apa gubuk asmara apa Ketek peper. Monggo podang kuning.
Nggih, podang kuning mawon. Podang kuning. Ya. Monggo. Mas Bontot, ayo ngendang meneh. Iya, Le. Nah, biasanya nenek sinden nom-nom ki Mas Bontot ki sregep kok. Mereka. Soalnya dagangan. Lah iya. Kurang sih dak, soran rata iki. Aduh. Ayo. Aku nek jenenge seneng aku nek kanca-kanca anu gendreh Kang Rama tok salam kok ngene Bunda Mimin ya. Bringosen barang kok. Oh iya. Oh ya ra kelingan brengos. Oh alah. Mangga podang kuning. Podang kuning. Monggo. Dungplak, dungplak. Alah. Ya, yuk. Awas.